Agong aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Pan matur ngesanipun sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki masale ora ngono. Kok iki dene dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Aku kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cengel iki padha wae. Ngono, padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Aku kowe sih ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku. Kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndara Baladewa.